Bu Agong, menopo sing tok karepke kelakon, aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to. Heeh. Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora ora diwenehi jambu diponer malah ora masalah. Kowe ngerti to, aku nduwe kepinteran nyolong. Hmm. Wes rasa jaluk ngacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa rengsang ulinggis. Arep babah kaya biyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki Rosa Antro. Mangkel piye? Wes aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledak-tledok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok ning rasa. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathahipun bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Eh, bab apa? Ngaten bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Datang Bapak Semar upamiyo ai upamiyo bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa kurang ajar tenan kereta kencana apa duwe kere kok kereta kencana ayo saura-urane titian apa-apa bapak tok petuk nganggo apa to apa badhe kula petuk mawi titian kula Pak. Soha nyawisaken Herminokoto, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya mijiki ampeyanipun Bapak Semar wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Eh sing jeneng wong tua karo anak ketemu saras kuwi sape berarti nek iki slamet ana hubungan karo saras. Wah is goblok banget saras ki waras oh ngono panti pijet utu terus slamet ki wilujeng ngono lho nek kira-kira ora iso basa rasa basa gong malah bingung bapak anggo pripun pak ya tata kramane. Eh, ya wis ora san dadak werna-werna sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kalau tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Ah, Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, ah menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika menika kok pimpindo. Sagedhakan menika ya apik. Ah, titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badrenaya. Heeh. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Lek kula udu penemu urun dhateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesuhi para kawula sak padukuan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak.
terasaken, bangun teras terusaken, dipun terusaken krono sakadang para masyarakat kawula sak padukuan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madeg minangka dadi kamituaning padukuan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsu kula bojo kula, Pak. Oh, iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu meranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya ra. Nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mengatakan, Pak. Nah, intine pun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni, tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bile kula menika mboten gadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bile kula menika ugi nyuwun sewu tiyang mboten gadah ini dipercaya dening para masyarakat kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nik ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya, iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Loh. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari. Kuwi mengku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan. Lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek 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 dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku ngomong kabar montor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan dindi. 75 wis dadi tembung trote tanggap ing samuka samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso klakon penjangkane. J jiwa besar. U usaha meneh, usaha wis ping pindho. Ha, hasilnya akan kelihatan. L langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. M pray. Loh, M pray piye maksude? Mengasah, mengasih, mengasuh. Iya. Ah, ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Emir? Tangane kaya ngepleki dora ngene. Ngepleki dora ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat mbangun desa. Nek ya kuwi. Apa sing tak lakoni mbangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, ndek. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Loh. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi.
intimidasi ki pendekatan. Ah, Deng. Irigasi. Mm-mm. Orang bangun perkara kuwi, ning sing tak bangun kuwi la batiniah, Pak. Batiniah. Heeh, batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu mbangun batine para kawula. Mbangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho, rukun, tentrem, gotong royong, manunggal, nek susah ya do gruduk marani kabeh, nek bungah ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa tera? Projo, projo, sayek sayeka proyo, proyo manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kok. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mung ngilih dhuwit. Akhire mengko nang kono to. Oh. Iki lagi omong-omongan kok jiloko iki. Aku wis wis omong sih. Ngono lho. Ya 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 ape ape ape. Terus piye, Gong? Ayo aku mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane? Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya. Nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ngono ta, Pak? Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marahi sebabe? Aku. Kok malah kowe dhewe iki? Nih saiki wis tak suda. Ya ya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas, wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek ndek karepan tanpa dongane wong tuwa, ampok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawani tak suwuni pangestu. Angka loro kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapura mu Pak gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya Pak. Engko diwakilke dalange sik mangan. Weh ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arek percaya karo sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak are tak estokke. Sak dawuhe bapak are tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Ya dek jaman pertama aku nyalon dukuh pring apus tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine.
aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang resaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong iki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ora iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa? Heeh. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ngono wae. Heeh. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 80 dina 80 bengi. Kuat gong kowe kae. Kuat, lulus. Wedian. Aku jane ya arep matur karo bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ra ndek mungso. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji. Aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Ujane nanti to wale golek. Karo jambu diponirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Anjur sing ditanting kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Eh iya iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu. Dipane walahi jare teh sapa to, Pak? Eh. Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malam pertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Heh, Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora. Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Kaya omong iki ya, pelem pertangga jiwa jambu diponirmala kuwi tukule ora ning jagat. Temu ti, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu diponirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa kuwi ora dahar wae ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu diponirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Lah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh. Wis ben rapopo. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apusne do ngandake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kaya anak Semar, Semar iki dewa. Asline ho ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi, kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu e. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh, ngono. Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso mene wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hoo ya hoo, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu?
Biye nolo garek pun sampean mang jujur mawon pak. Mungkin dak malah Bagong muring-muring pun sampean ngerti watai Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya pak. Kok eneng sing lenggah neng kene iki? Ah, kursi iki to cah bagus. Sing lenggah neng singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek diomong Bu Agung ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa. Anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku ki ming menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipestekke ya wis kepiye meneh. Ah sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude ndok. Waduh. Ndok. Banyak apa bebek? Wis wujud ndok ngono wae. Lah, ndok mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejomaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling orang rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejomaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejomaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kaludangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama. Kakang Ismaya, Kakang Tejomaya sami panca bakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning mergo Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulung duka. Weh, diane. Apa ya critane? Terus Rama Pukulung duka didangu Tejomaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejomaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejomaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sakpirangan mlebu ning wetengku mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separo wae ora ana. Gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane kuwi mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye?
Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan, bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gak ana ing kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala. Lah. Ki piye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek nek bapak iso gayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho garang piye iki? Lah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Lawewu. Slawewu iki tekan Gendigong, tekan Kayangan kok Slawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku guruwe tak undangi mrene. Weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karemu. Entuk karo orane ya sak karemu aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestake dawuh. Ratune Ratu Utama Pati-pati linuwe Panayaka Tiasraharjo Panegari becik-becik Parandini tandati Taliasing Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang ribeti om sigro andumuk kunjunge Lurah Semar Badranaya. Lamun ki Lurah Semar dumuk kunjunge tegese duwe gawe. Sigro matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Unyang madya putra ing Hyang Pikulon. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bale wismaning ki Lurah Bagong. Heh, linggung ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map. Heh. Bathara Guru. Ayo linggung ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun nggih, Pak. Iya. Mas tu nomo sidam. Sekaring bawono langgeng. Kakang Ismo yo ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manik moyo paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene yo mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik moyo. Kakang Ismo yo kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestuku tampan ana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adiku kok. Oh iya, Ding. Tejomaya, Ismaya, Ismanto. Hus. Apa? Manik Maya. Oh lah. Pukulun lo ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyayana lo garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampan ana. Kula pun ingga jiman paripin daya ning kasan kusan. Reng ora meding kring. Oh iya lali ya. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun nampa. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun ingga jiman paripin daya ning kasan kusan. Pikulan, pikulan.
Kula ngaturaken bakti kula konjuk pulun. Iya ya Bagong kula tampa pangesturun tampanono. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten Bu kula. Estunipun pendhangan rawuh wonten ing pedhukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya popo. Popo piye? Eh ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak De Semar ya. Ikan mung adimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok ulun pa ulan. Hah. Wah, aku gan ngece MC-ne mau dadi kelera-kelera aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matur. Mengaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi kegayuan kepengen bangun desa kula. Kula kepengen bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turune ing Tritisan ki Tritisan ngendi? Wong Tritisan metu nang kandang pitik ngono kok. Ini yang dihubungkan dengan kita. Oh. Sebenarnya ada yang tertisan. Itu sasmitain goib. Sasmita, sasmito goib. Sasmito goib, bila saged rancak. Nopo sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan. Ing winastan pelem aroma manis. Ah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Aroma manis. Ah. Pelem aroma manis kok dadak ngrawuke Bathara Guru. Wis jeneng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Nganggri muni kelutuk tak buandem sandal saka kene. Jambu dipanir mala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli. Tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sadherma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng pukulan Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil gong cangkeme wilo sing urung gedhe kuwi lho aku iki pikiranmu sing bosok terus pelem ki nak cilik pelem pentil. Oh iya. Ingkang alit wonten saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu diponir mala pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu diponir mala setunggal, wonten menawi kula kladuk neng gandeng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken. Kula gadhah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pitisa mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Mbok Kulun, Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa melami pelem retangga jiwa jambu dipun nirmala menika dahananipun
para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Aduh kule jambu dipone para lan prempeda nggo jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncarane asmamu. Mula paringna ya guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipunirmala plemperta nggo jiwa. Ung wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sing meneh. Ung wilahing. Awik nomas tu nomas sidan. Negari pun dipandang kunjuk. Gong tak buandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Lagi mau malah ung wilahing. Ung wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Wayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken plemperta nggo jimbo lan jambu dipunirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso klakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke klakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu ta? Aja. Wis Pak, ora apa-apa. Aku ora oleh diwenehi jambu dipanir malah ora masalah. Kowe ngerti ta, aku nduwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet ta kaya apa ngrengsang uling, guys. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki lho, Jandro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledak-tledak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok ning rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak iku nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentala, Dra. Urina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Iki bapakku lek pungulun. Kok member karo njaluk jambu dipunirmala, plempertangga jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ngerti? Ngerti ora? Aku mau nek syaratte anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Sampeyan ora menehi jambu dipone malah pertanggo jiwa.
aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Loh, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tau wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngrudha paripeksa. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu dipun nirmala pramertangga jiwa. Nek purun mboten maringaken, kula tetep ngrudha paripeksa. Yen ngono apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti pramertangga jiwa jambu dipun nirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apuk sriki kedukuan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramertangga jiwa jambu dipun ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu? Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pramertangga jiwa jambu diponirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njoba yo, piye? Metu njoba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njoba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo Pak? Kae iki ora wedi ning kae metu ning plataran lumpuke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal ki mau meng gojek e. Dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru? Aku dewangi tru? Yo. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wis cekle ana kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditenono wong ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya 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 iya, sae-sae aku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Haah. Mun aku dewangi ya, Ren. Iya iya. Aku dilindungi. Kowe wae tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan lu semritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pedoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi petono sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak pitulute akeh banget dewa. Oh, ndaluk tulung kuwi petok sisan ya, Pak. Wah. Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Mulai misui kok orang wangun tuh kan kok main kewan cili-cilian tergiling orang-orang. Oh cacing pita ayo suara serem cacing pita tulung ya Pak. Iya iya wes kan agak remunya aku tak turu dulu aku naik istiwani lunga aku digugah
ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Enak wis ora gateke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sok ngono kowe. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampunge sok tak bener ora ya mau. Ora yakin e. Hei Mamet tuan dhisik aku tak metuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom petukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing metuke. Siap ya Trayo. Yo. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ayo wonten timbalan. Mugi andados ning kawuningan tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar. Inggih Kakang Ismaya. Ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada. Ah, lajeng rupanipun Kakang Semar. Jebul mboten kanyono-nyono tedhaipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Mringabus. Krono wonten pamutaipun ponokawan Bagong. Pamutaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten sarat-sarananipun. Sarat-sarananipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan Plemperta Angga Jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken Plemperta Angga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raosing manaipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damar srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikeparing kula cemadhong dawuh. Mugi andados ning kawuningan Kakang. Kakang Prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong Plemperta Angga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Ah, dalem perkencang warudayam. Ngaten to, Di? Kasinggihan mekaten. Mangga rumiyin, mangga rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu janjanipun perkawisipun menapa tadi Kakang Narada wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah tegesipun kados pundi ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dateng panguwasaning dat kang ruweng dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Inggih kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun mboten kenging dipun sembah Kakang. Mila penganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning dat kamurweng dat Kakang Narada. Ah, dalem mangriyin, mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di ing nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati dewa menika janjanipun ugi titah namung nuwun sewu gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan sumados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nah panjenengan tuwun dawuh kalian pun Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ya kleru wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Trimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kan Kakang Semar supaya jembakan panjenengan menika ah menika lepat di. Kula badhe nglajengaken matur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun. Kula matur kados mekaten kalam Kakang Ismaya tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar.
ingkang sami nyulayani dateng kula Kakang Trada. Ah mestine, mestine ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petro Bagom menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Bodrana ya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Milo dinten sak mangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados. Sak mangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar kajeg saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun. Krana kula putanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang Trada. Ah, merkencau anudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mangke lelampahanipun boten sae lho Di. Boten namung ngembet lan paduka di pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama marang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadhanga dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti Allah menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sak mangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mereka yang sakit menikah monggo. Nah di pramesti di Bathara Guru badan ini tidak akan berkrawis menikah. Nyepeng datang ponokawan langkau-langkau datang Semar. Kalau nuan saya ulo di, buat rata kesku lo batal jawo. Neng kulo buat najeng melu-melu perkawis menikah. Monggo tuh enggak waru godok dadap. Tegesi pun menopo kakang. Rata rame melu-melu, rata rame lu garap. Mulai wonten menopo menapa nih pun lo sama enggak akan kelatring nyonggo piambak, kelatring rasakan piambak. Mekaten kakang Trada iye. Menawi telu mekaten lajeng sak mangke Kakang Trada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten niki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trada wonten meniki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru atresipun Kakang Trada wonten meniki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kahyangan kemawon. Ibaratipun Kakang Trada sak mangke namung kantun nampi matengipun kimawon. Ha nggih, nggih. Ha ha, wis. Penyarikan Nendra Brama Yama Dipati manut karo Iwang Pulun Bathara Guru. Cekelo ponokawan nek arep dong mlebu rumah sakit kana. Ha, wa rumah sakmu ponokan iki gampang dicekelno piye? Ati-ati ya, Le, Nger, Cak Bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru, menggak kowe engko ora mangan angkane nanging gabul pulute ya, Ger. Penyarian kula ngendhawuh pun Indra wonten timbalan Rama. Brahma iki wonten timbangan pukulun Yama Dipati sak kataing para Durandara diketapake mergo ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih bisa ngrangkit Semar Bodronaya bakal nampa bebungah ingkang sak murwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun pangkatipun ing putra benjang menapa Rama pukulun pangkatipun ing putra benjang menapa ora ketang sambung obor corok lintang tu mulya mangkat dina iki nono ngestaken dawuh nyun pamit bidal dinten menika nono ngestaken nyun pamit bidal dinten menika bulun nyun berkah pangitu saged tuh kasembadan tru kok rantak-rantak dewane pirang-pirang mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong mesake bocahe duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene ayo. Ning upama Bagong mau ora wani karo wong pikulun Bathara Guru ya kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur. Yen kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan. Nek niate ikhlas nglabuh aku ikhlas. Rasa dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang metuke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong nata ipati lho, Gong. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane
sisip sembile tekaning pati. Kowe iki urip ya kok anu utange, Truk. Wis menyang ngono lho. Iya, iya, ora iki yo. Ya. Ning kowe aja meneng wae, Gong, dibantu yo. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Yo. Wet. Iki cilik mungsuhe aku wis genah imbang. Aku mungsuhe tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah? Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengenge kaya ngono kae. Kae sapa ngerti ra, Gong? Ora ngerti. Bathara Yama Dipati. Yama Dipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku taman ana. Pukulun Bathara Penyarian. Wo, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Jarik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Ya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pulun Bathara Indra ngantaran bekti kula kunjuk. Yo, garing tak tampa. Pulun Bathara Indra ngantaran bekti kula kunjuk. Yo, Pitru tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Ngut dono kasino Indra. Udu. Ora film ora. Pulun Bathara Indra ngantaran bekti kula kunjuk. Yo, Bagong tak tampa. Pulun Yama Dipati bekti kula. Yo, garing tak tampa. Waduh, sereme suarane. Yo, garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Endro wis tenang wae santai. Daya Madipati bekti kula kunjuk. Yo, Pak Petro tak tampa. Daya Madipati bekti kula kunjuk. Yo, Bagong tak tampa. Waduh. Nanggo ngono barang Endro, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot itu daginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medani. Wong arep perang kok malah dijeg-jegi. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekan kono ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun. Aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Mergo kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to. Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sopo ngganggu bapak nyawani garing tak ikhlasake. Loh, kowe wani karo dewa. Asing tak wedeni apamu? Ming dewa kok diwedeni. Ya terus. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap Gong, siap kae. Opo Petruk bareng nyombilani karo bapakne? Lho anake, Mas. Pun sewu Pukulun niku anake bapak. Jadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora kok. Belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa, anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe. Sapa jenengmu? Yama Dipati. Yama Dipati. Iya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wo. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Yo jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalina Prapting Walis. Lho, wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak kerincong sikilmu nolo garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolo garing. Mati dening aku. Petruk gini margani batimu. Monggo, kula ladosi terus.
kaki we. Siap lho kok. Disi itu man awas pecah kamu we mati jadinya we dia jatuh batur dong ngopo wak ayo ngajua Petro tandang ono Petro Indro ora popo ora popo waduh nyokot goblos wah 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 ayo ora bakal iso ngantem aku ayo maju ana karek wah us us wah ayo maju Petro ayo ora bakal iso ndunguk dewa ya Tru wedange putra yes ben wedang sing endi sing tak akeh banget mau lho kita kira melayu yar ngabar ke apa-apa kok wedang kita kesamplo tangan kue piye wah aneh aneh piye dewa ditanya kok orang kena ya dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyari antak arta antem kok kaya jarak iki rong jangka kok orang kena nek sak kilan ki berarti lembu sekilan nek rong jangka ki lembu rong jangka ora ana aja-aja kok lembu rong jangka piye gong piye wis tak andani ngayal to kowe dewa ki angel dia kalahke arep kowe mampang-mampang anak Semar kae ning nyatane kowe ora menang karo dewa arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi kaya ming ngantem angin aku ya heeh ya mau dipati arep tak jotos raine iki tangan kowe ya ora tekan e oh menggok dhewe tangane lho rating ora rating nabrak cengkelmu kowe ya ora nesu wong takoni ngono aku banyol tok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Iya. Piye gong? Takon takon Semar aku. Iya. Mir, ah Mir meneh. Wis ora apak ning Mirman. Kita susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak.
kok dadi dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembahaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong iki mesti tahu kapusan. Sak bodho-bodhone wong iki mesti duwe penemu sing apik. Lho, kuwi saloka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong iki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk. Ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, truk. Ayo. Amuk sura merata, jaya merata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Hmm? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nolo garing. Ayo. Aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entek lorone ra jamak-jamak. Bres ngono reng. Mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Mutar we. Ayo Sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning mati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Ning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono anggaran nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo gong ya. Wah. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh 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 weh. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Pecah kula wulu. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bakong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, lantara ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Ponokawan gawe wiranging para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru legane ati. Wajah. Wes. Oh.
kok do melayu-melayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kuampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel, Bathara Indra antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drei. Hus. Drei dengkulmu mlocot ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuh Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa iki, Truk? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Truk. Gong Cestri Sula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke liye dawe-dawe. Cestri Sula. Kaya ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apa meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloko iki to. Ha iya. Kudu sir mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu den bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petro gareng tengok kene, Bathara Guru aku tak neng kene kok tekan kene dhewe wong. Kang Ismaya. Sak menika sampun pantok pepunten ing dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar. Apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengen aku nyembah, iya, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong jere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajating wong cilik, ming ponokawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu, Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng kemarin pun Kakang Semar neng kayangan wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men dowro kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru. Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu tenan. Gareng melu nggih Pak. Petruk melu nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan rapopo sendika. Sendika Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe mbok nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Terus melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko ra. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben. Gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Teng.
ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cah Dian. Aku panjane Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Garing karo Petruk Bagong meneng ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhalanipun badhe kula petuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun Ala Garing lan Petruk. Sangarmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Garing karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ra bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged mbeta tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora lare tuku, ora lare utang kok ora ikhlas.